Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini kita silaturahmi di rumahnya Mbak Sulaseh ya. Mbak Sulaseh ya memang sering kita datangi karena kondisinya seperti ini. Ya Mbak Sulaseh, sehat? Sehat, alhamdulillah. Ibu ya, sehat ora? Alhamdulillah. Alhamdulillah sehat. Wes iso kerja urung? Oh, sojo sik. Oh, ora usah kerja sik. Iki ana titipan duit karo jenengan. Iki saking Mas Iwan ya. Mbah wong ndi ra ngerti jenenge Mas Iwan iki lewat sedekahku ini diparingi duit 500.000. Alhamdulillah iki ditampi ya, Mbak ya. Nggo ngopo kok duite? Oke, gue wis gue kebutuhan lah ya. Oke, iki mang bodoh dak untuk diumbru kowe. Nah, kok menawa kok tangga-tangga? Mboten disukan beras niku Kok zakatan. Oh. Oke, pengen ngucapno apa kanggo Mas Iwan? Terima kasih atas bantuannya. Semoga dibalas Gusti Allah, diberi kelancaran, Amin. diberi kesehatan, umur panjang, cita-citamu dikabul. Amin. Semoga barokah. Amin ya rabbal alamin. Seneng orang ini ki, entuk. Iki iso nggo urip pirang dino, kan nggo urip, nggo kebutuhan pirang dino biasane. Iki rendhe beras ya, rendhe irit. Rada irit. Wis kok nganu, kok zakatan kuwi? Untuk pirang puluh kilo? 15 ada. 15 ada. 2,5 kilo. Yo lumayan, Bro. Wis 30-an meh 40. 40 kurang. Lumayan. Oke, pokoknya diwet-wet Mbak ya. Ya pokoknya ojo nyambut gawe sik, intine nang omah wae. Nah. Oh, intine ora usah nyambut gawe lah, wis fisike koyo ngene dhisik yo bar tabrakan juga kan. Ngono lho. Wis mari, kan nggo iki ben ati-ati neh. Ngono lho, Mbak. Mikire sing positif wae. Ngono ya. Aja nesu. Iya. Nambah siwak. Siwak. Iwak mbok apano? Telo. Iwak itu saja 2.000. Enggak murah. Kan siwak cukil. Buka, kabeh bener larang. Enak yo. Kowe duwe mangan iku, Mbak? Golek marai bileng lho Mbak. Ora ning denganane nek dicumi-cumi aku mau. Enggak sing Mbak enak kok. Umat Sendike. Nek kowe mangan buruh dhewe kenakan nek ya. Heeh. Keren. Go umat kenakan. Ya. Kan iri selombok tak tokno. Lombok hijau rapat Mbak Kaswati, muga-muga ya ora umat. Pandai apa? Sementing apa obatnya udah diombe ya? Winginane rambu umbe ya kowe? Sore bloko. Ya, ora mbok umbe mek sore bloko. Berarti ya iku semarai kowe umat. Iki dene sedina iki nek kan Pak Juni. Juni. Nah, itu sedina. Ora bature. Sing sapa? Yo. Ini ngene. Ora. Nek ra dibuka tulang iso rapuh. Soale tulang cilik. Ngono. Ya yes, pokoke ya dibuka lah bakal. Sedelo. Tapi ngono, 3 dino mek. Iya. Ora ana bature rasa kok usah lurokno wong ae bayar. Dulu ora sapa Mas. Oke, siap kok tak lurokno duit. Tak lurokno. Iku Mas Yusuf, Mas Yusuf. Duitnya beru kok dilurokno go bayar wong. Oke, Mbak. Aku pamit ya. Apa mulai aku? Apa badan? Kono. Nek coba. Ora. No pati. Iya. Iku nek ngono nek kontakem. Iya. Bilang maan. Ora dudu mbokku kuwi. Hah? Itu ramah, saya tapi
Dudu mbokku iku ya mbok wong Liwong niku, Pak. Oke. Bye bye. Dadah. Dadah.